caping gunung. Dudu apa? Payung. Oh, dudu payung. Caping yo caping, gunung yo Gunung nggih gunung. Niki gunung ta mboten? Iki gunung. Nggih, Ya. sami. Dadi nek morong gunung iku capingan ben supaya ora panasen. Oh, ngoten. Nek udan nganggone payung. Nek heeh. Terus napa malih? Wis. Mun. Bae. Pripun? Mpun remen, Mbah? Hah? Oh, Cuk dilesake. dijengglengake. Dijengglengake. Walah, jengleng. Jengleng. Jengleng ngerti Lanjut, jengleng? nggih. Ngerti jengleng? Ngeten. Oh ngene jengleng. Ya. Iki jenenge mancal ora jengleng. Ya. Yo lanjut. Seger bisa Yeay! gunung bisa dadi Sa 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 sa. Gak period gak asik Sinta. Aulia. Yo. Juang. Segane jago aja nang mandong anyep-anyep kemulan sarung Sinta. Anyep-anyep kemulan sarung Iya, jadi gak anyep ngoten niki. Iya wong ning gunung kok. sorry. Ning gunung iki penake yo nggawa sarung. Nggih. Ya, toh. Anget ya, Om. Anget iya. Pokoke ning jero sarung iki wis anget. Kaya Mas Hadi pokoke angger bengi sarungan ngono kuwi wis aman. Nggih, sip. Sementing angger gandengane ora mlumak apa ora mengurep ngono wis. Oh, ngoten. Mboten ngertos sing ngoten niku. Kok Mas Asik. Mas Hadi. Ya oke. Oke, Lanjut. dilanjut ya. Syukur bisa Yeay! nyawa Syukur bisa nyawa. Oke, luar biasa buat Cinta, sukses selalu buat kamu ya, Cinta.